aturan lenggah kembali. Ha iya wis jan. Bungahku kaya ora ngono iki nduk. Lah iya mak yo iki ora ngira ora nyono iki aku iso dhewe iso nuduhke kabisaning dhewe mapan ana ing desa Mbagurjo kene nduk. Iya mak wah jan matur sembah nuwun tenan. Lah iya karo ngasusik iya nduk. Suka panglipur dateng para masyarakat desa Mbagurjo kene nduk. Iki wis wayahe sinden jingkrak mak yo. Iki para ibu-ibu Mbago iki wah ben ora para sinden-sinden iki ya do seneng nduk. Iya mak jan. Iki aku ora lali aku ngaturke panuwun dumateng lingkungan RT 02 RW 5 iki nduk. Iya mak yo sing wis nimbali karo awake dhewe wis jan matur sembah nuwun tenan kali Pak Kukun Wahyudi. Pak Kukun rental mobil nduk. Oh Pak Kukun rental mobil. Heeh. Ya iki donature ya iki wis jan matur sembah nuwun Pak Kukun. Iya mak ya saka panjenengane Pak Kukun lan para warga RT 02 RW 5 iki nduk ade iso pentas ning kene. Wah jan matur nuwun tenan. Ora lali aku kok ngaturke panuwun wis kabeh wae karo panitia karo masyarakat Mbagurjo aku ngaturke gunging panuwun kang tanpa pepindhan. Wah jan iya. Lah iki acarane apa to mak? Lah genah jelas semene gedene iki lek ya wayangan to nduk. Apa ngene iki kurbanan ora maksude wayangan iki dalam rangka apa mak ngene nduk. Wayangan iki kanggo mengeti dina kamardikan HUT hari ulang tahun RI Republik Indonesia. Hari ulang tahun RI sing wis 80 tahun iki nduk. Iya mak yo. Dadi kanggo ngrayake kamardikan negarane dhewe iki ngeling-elingi jaman ngelingi 80 tahun kepungkur negarane dhewe iki merdeka nduk. Oh iya mak yo. Dadi kudu dirayakne. Dadi kok merdekae kudu dirayakne. Ya iya. Ya kanthi sarung tanggap wayang ngene iki. Lah ya wis jan matur nuwun tenan nduk. Iki eling-eling karo apa? Ya kuwi mau mengeti dina kamardikan hari ulang tahun Republik Indonesia iki aku njaluk 45. Wah, jan 45. Iki kanggo lagu sing sigrak-sigrak iki mau. Wis. Lah piye mak iki mau wis jejeran yo suwe banget. Ya sumume lek jejerane wong cah cilik-cilik biasane ya turu tak kira ning Mbago iki gak. Lah iya wis jan matur nuwun kagem para masyarakat Mbago iki sing tesik nenggani kula. Jan matur sembah nuwun. Monggo to 45 to. Buka saking drum trot neton. Iya. Halo Mas Barok 45 Mas. Merdeka, ada dasar Pancasila.
Ben gayeng mak ya. Iki kanggo mangeti dina kamardikan, Nduk. Ha iya. Dene ning apa? Ning RW 5 RT 02 iki wis pirangane minggu, pirangane sasi ya nganake lomba-lomba, Nduk. Ha iya mak ya. Iki lomba-lombane iki aku ora ero, aku ora paham. Ana uga senam iki ya ana ning kene, ning Bago kene. Malah ibuku iki ya melu senam ning kene. Masa to? Ya ora apa-apa to, Mak. Iso ora apa-apa karo golek sedulur tambah sedulur. Ya iya. Iki aku uga ngaturke panuwun dumateng Bapak Kades Santok dan jajarannya. Iki Pak Kades Santok iki rawuh nggih. Alhamdulillah wah jan matur sembah nuwun Pak Antok. Pun kepareng rawuh. Bapak Ketua Pepadi rawuh. Alhamdulillah. Wah kaya narik amarat alhamdulillah pulih. Ora tuh. Wis jan iki matur nuwun mbok ditenggani Bapak Ketua Pepadi Kabupaten Jember sapa panjenengane Bapak Agus Mantri ya Bapak Agus Repulitarto. Iya jan matur sembah nuwun. Iki uga ana Cak Parman, uga ana Pak Mul. Wah jan matur sembah nuwun. Iki sing kepareng rawuh uga ana Seno Walid. Seno Walid iki apa, Mak? Seno Walid iki seneng nonton wayang kulit, Nduk. Dadi Seno Walid iki Jember Lumajang. Mosok. Dadi iki wis grupe wong seneng nonton wayang kulit ngono kuwi. Wah, pandemen wayang ya, Mak ya. Iki Seno Walid ning nggon-nggon di wayang iki mesti teko. Alhamdulillah. Wis matur sembah nuwun penyengkuyung napa nyengkuyung wayangan kula. Niki wonten Pak Sugeng, wonten Pak Denan, Pak Yoyo ugi Pak Keto, Mas Wasih dan lainnya. Wah, jangan matur sembah nuwun. Pak Keto, Pak Keto ya teko. Wis jangan matur sembah nuwun. Kala wingi teng napa? Teng Rekesan niku nggih pun ditenggani Mas udan terus. Sak. Yes ora apa-apa, Mak. Wah, jan matur sembah nuwun. Ayo. Iki karo ngeteni panyuwunan, Nduk. Ayo lha apa urung ana sing njaluk lagu, Mak Gurung iki sawetara. Panci sik urung ana sing njaluk lagu. Tak jaluk iki sing nyanyi sapa ya? Bu Vita mawon, Bu Vita. Bu Vita dikon nyanyi apa? Takon nyanyi pepiling. Pepiling. Siap. Pokok siap. Siap gerak. Pepiling, Mak. Iki mesti ben pagelaranku iki wis kudu metu pepiling ki, Nduk. Mosok, Mak. Aku iki nurun karo ayahku, ayahku. Lah piye? Sewu. Yang jange Pak Lurah rawuh. Pak Lurah. Pundi, Mas? Oh, nggih, Pak niki. Pak Atok. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Pak Atok. Nggih, matur sembah nuwun penenggani wayang kula. Walah kono keselek apa. Iya, jan. Monggo Bu Vita katuran jumeneng dipun sepoti, Cok. Ayo. Dangu mboten kepanggih nggih. Heeh. Ning dindi kok dangu mboten kepanggih.
Padahal yo pira wingi yo cetuk jan. Pripun kabaripun Bu Vita? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah sehat. Nggih. Matur sembah. Parek iki. Dalem Parek. wareg. Heeh. Nggih kula warang. Iki mau cilok Nggih. terus soto. Diparingi panitia ciloke. Yo donatur lho. Iya, jan. Mas Wasis terima kasih ciloknya. Jan matur sembah nuwun tenan kok Bu, teng Bagum iki gak ero kekurangan nek namung perkawis maem daharan niku Banyak donatur. Nggih, kek para kula niku salute nek teng Bagum niki para sing rewang-rewang niku padha guyub rukun padha gotong royong nggih. Wis jan, ya ngene iki Mak ya, sing jenenge jiwa gotong royong ya ngene iki. Ning sayange. Lah pripun? Aja ngono ta, aku grogi lek arep ngomong ngono iku. Ayah kukun lho kok gak munggah. Lah kene niku kula nggih ngratos ayah kukun kalih bunda. Jane aku masih gak di-Sherlock aku rung ya. Nggih, kalih bunda. Ya kok mboten tindak mriki, ayo ndak. Bunda Se menawi pengen napa? Pengen request lagu menawa badhe nembang monggo kula sumanggaken. Oke. Pak Kukun. Nggih. Iki saiki wong iki gak enek ayah kukun iki. Ayah Kukun. Monggo Bu Wita. Ilang-ilang nggih. Nembang. Monggo Mas. Pepiling, monggo to. Pepiling to. Karo ngenteni La
warung duduk kembali. Nggih. Nggih. Enak suarane. Iki sinden asli kok Lumajang, Duk. Sapa Bu Vita? Kok Lumajang. Tak tekake adoh kok Lumajang. Iki mbiyen sinden kondang, mosok. Kondang sindene Pak Hari Bawono iki Bu Vita iki. Saiki dadi sindene Rama Ki Edi Siswanto. Wah iya Rama. Lah iya Mas jan matur sembah nuwun ki. Nduk, piye Mak? Iki pepiling iki saben apa leh komentas iku kudu metu Nduk. Apa Mak mergo ya siji aku ya seneng karo lagune. Aku ya nerokke karo ayahku ben wayang kok sing metu kok pepiling, wae aku wis dadi seneng. Ngono. Ora waleh malah seneng kok. Malah ditempeling. Lah iya. Kali yo karepe lagu kepiling iki ya apik to, Nduk. Piye kan ngelingke karo khususé karo umat Islam padha ben ora lali karo ibadahe. Heeh. Pepiling. Iya. Iki urung ana sawetara wanci sing urung ana panyuwunan. Monggo lho Bu. Bunda Asih menawi badhe wong lagu. Monggo wong lagu napa badhe duet kalih sinden apa badhe duet kalih yoga-yoga niki nggih padha ganteng-ganteng sedaya. Dalu niki didukung kalih Sanggar Seni Kartika Laras. Sing bedhug, sing jedor kuwi. Wis tak promosikan iki kudune. Lah iya. Wis arep ngopo, Mak? Ayo ora. Ayo Mas jan matur sembah nuwun. Para masyarakat Dago wah jan alhamdulillah sing nenggani rame Nduk. Mosok iki wis jam 12. Malah dene wis padha gayeng wong-wong isih lungguh anteng. Lah iya ya Mak ya. Ngelingi iki mbiyen Dago iki wah. Yes zamane Mbah Kakung Nduk, zamane Mbah Kakung. Mbah Kakung iya, iki malah kepara yen wong tuwek iki njaluk ana wong sesepuh wong lakon iki biyen lakon sing sering ngakung tokne biyen lakon apa? Lakon Kembang Sidik Iman. Wah, iya kuwi lakon piye kuwi? Aku dhewe ya urung mudeng, aku ya urung menangi yen karo kakung kuwi wayangane aku sik urung menangi. Lah iya, wis kesusu kebundut. Kebundut kesusu to, Mak. Kembang Sidik Iman yo soben nek taun ngarep nanggap neh soben insyaallah ora dadeni tak gawane lakon Kembang Sidik Iman. Yo lek ditanggap neh Mak. Ya menawa to, Nduk. Niki pripun Pak Lurah katuran jumeneng nggih. Pak Lurah, Pak Atok. Monggo katuran. Mboten pengen duet kali sinden-sinden, Pak. Ayo Pak Lurah, Pak Atok kersane minggah wonten ing sasana pagelaran. Monggo disepoti ben meriah Wah, Mataram. Ya ora apa-apa Mak. Ya wis wong iki kewajibane iki dhewe kesibukane dhewe mungkin ya kesel Mak. Wis ora apa-apa. Niki karo ngenteni pamundutan napa nggih niki Pak Agus Mantri kan naik napa pripun? Pak Agus Mantri Ketua Pepadi munggah wonten sasana pagelaran. Monggo disepoti Turut Bagus Ketua Pepadi monggo waktu minggah wonten sasana pagelaran.
Nggih matur sembah nuwun aja. Ora ngira. Wis kena kanggo tambah-tambah esuk budal kuliah. Kuliah. Sugeng dalu. Nggih. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng dalu. Bagus, mangke. Nggih. Pangapunten Pak Kades. Duka niki Mas Sabdo nimbali kapulih jumeneng di tengah kadang-kadang seniman sedaya. Meriah Mas. Nggih, alhamdulillah bagus. Niki kan apa dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Republik Indonesia sing kaping 80. Nggih. Mestine nggih meriah, Pak. Niki kula badhe matur Nggih. matur sembah nuwun Nggih. mengapresiasi kepada lingkungan RW 5 ya Mas. Nggih, RW nggih. 5. Saestu Pak, kula nembah nuwun sebagai pengayom daripada seniman dalang di Kabupaten Jember. Panjenengan sudah memberikan panggung utawi sodakoh budaya kepada lingkungan mriki sehingga seniman padalangan, pewayangan wonten dalang, wonten pengrawit, wonten sinden saged makarya sehingga bisa nguri-nguri budaya Jawa ingkang kita napa agungkan. Nggih. Wonten mawon nggih. Nggih, matur sembah nuwun Pak Agus. Nggih. Napa badhe duet kalih sinden napa badhe nyuwun lagu napa pripun? Kula semanggaken badhe nembang lagu menapa? Pak Kades. Request napa, Pak? Monggo Pak Agus. Betul saged. Niki. Niki napa, Pak? Napa? Monggo. Parengaken dalang. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih, monggo Pak Agus badhe nyuwun lagu lelagon menapa? Menapa badhe duet kalih sinden? Monggo kula sumanggaken. Mas Agus. Ngenteni, Mas. Ngenteni mawon. Angeni. Waca digarap sak apike. Bawa riyen apa? Bawa, Pak. Bawa. Belok ya, Mas. Oh, belok barang. Kira, Mas. Ojo turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane
sandang kalawan pangan yaiku bagian nipun wong melek sabarna rimo Ojo angenteni Nggih, Pak Gus. Niki banyak tokoh yang nenggani jenengan. Selain Pak Kades, wonten perangkat desa, wonten Pak Babin Kantikmas. Nggih. Wonten napa? Pak Heru. Bapak Heru niku matra, Pak. Niku daleme niku masjid ke timur. Oh, nggih. Niku nggih tokoh budayawan. Nggih, wah jan matur nuwun Kang. Terus ngandani kula. Dalang-dalang akeh nggih. Nggih, sinten mawon, Pak? Mas Darman, Ki Darman. Oh, Pak Gondo Darman. Nggih, Mas Darman. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun. Darman. Ugi niki wau nggih wonten Mas Irga saking Jombang. Pundi? Lho, wonten niku wau, Pak. Teng pundi? Mas Irga niku wau. Wangsul. Walah ya wis. Lajeng kula kalih meling teng dalang-dalang muda. Nggih. Mumpung enten kesempatan. Monggo ndang di garap Mas Barok nggih niki menyambut merespon kegiatan festival dalam provinsi Mas Abdo nggih. Tinggal dipun deadline-nya tanggal 6 terakhir, 6 September. Boten sios buat video bersama, tapi video yang dimiliki penjenengan semua bisa diunggah. Nggih, dipilih. Mungkin
malam ini Mas Sabto bisa dipilih nanti adegan-adegannya bisa di Pak Pesti. Nggih Pak Kades mangke niki Jember sangat potensi Pak untuk mengirimkan dalang muda. Nah, iki wilayah panjenengan wonten niki contohnya Mas Sabto iki badhe daftar. Nggih, nyuwun donga paestunipun sedaya kemawon. Kledang-kledang kae takro pranyata janjine tatan citra rasa upama ojo lali aku ngenteni tekamu kaya ngenteni nurune wahyu janjimu kan sak sumipen jroning kalbu tuku sumo Kledang-kledang kae teko pranyata janjine tatan citra kelang-eling temun bisa Matur sembah nuwun Pak. Gawas sami-sami Mas ngapunten menawi rada niku tercecer-cecer nggih Mas. Walah, Nggih. sae sanget kok slantene Pak Agus. Pun monggo niki kathah penggemar monggo Nggih. pinangkani tembang-tembang monggo kula tak gabung malih kali Nggih, rincang-rincang nggih, Mas. Mas. Nggih. Matur nuwun Pak Agus. Wonten Mbah Diran, wonten Mbah Diran. Cak Parman, Nggih. monggo sinten mawon pun. Nggih, nggih, siap-siap nggih. Mbah nuwun nggih Mas. Nggih, nggih, matur nuwun Pak Agus, Mas. Jan sampun nyengkuyung wayangan kula. Iki aku jane libukan kene iki ora dhewean, Nduk. Lah piye? Aku ki biasane iki nggawa kanca tak nggawa wong tak jak ngancani libukan. Sapa? Pak Sukron. Sapa? Pak Sukron, Nduk. Ngantek lali kok. Lah iya mura iki wah. Iki lampu-lampu keluk iki ya gadane panjenengane Pak Sukron. Saka ngendi? Saka Sukarno. Jam matur nuwun sanget. Pak Sukron monggo katuran jumeneng barengi kula libukan, Pak. Monggo Cok, disepoti Cok.
dalu. Nggih, Wilujeng dalu Pak Sukron. Nggih, alhamdulillah. Aku cari sepuh enak ning gonggongan iki nyampon. Kersane Wah, aku ngumpul kok emang ruane. Tukang ngempul. Weh, tak warai ngono kuwi kempulan iki nguk nguk nguk. Sing cetha. Nggih. Nggih. Pujange Mbak Jange aduh piye iki aku. Lha pripun? Niku wau surat wau wonten kancane lho mboten. Nggih niki wonten kancane. Surat. Nggih. Nah, pundi kancane niki? Kancane kula tulis sing HP niku wau ngomong. Nggih, ngoten lho. Nedhi napa niku? Niki nyuwun kembang rawe-rawe. Kembang rawe. Kembang rawe. Rawe-rawe. Saking Mbah Guno. Mbah Guno nggih. Nggih. Kembang rawe sugeng dalu Bobo Kades. Bapak Atok muga-muga tak dongakne Mas Sabdo. Nggih. Sampean kan Bapak Atok kan wis nunggoni. Nggih. Mandar muga ning balai desa iki jenengan. Amin. Tak dongake. Amin. Tenan, pokoke ora sampean udan deres rong dina. Nggih. Dongake iki mandi. Lho tenan, ngapunten Pak Atok. Kalau wingi kula mboten dijak kali Sabdo, ya udan. Lah iki mau apa udan? Ya tak sarang lho. Tak gua ning Lumajang. Delon wong Lumajang trindil. Sesuk. Tenang, bali desa Mundurjo ngenteni. Nggih. Tenang wis. Sedaya para seniman wonten Bago lan Babin Kantikmas, Babin Mas sedaya. Nggih, alhamdulillah. Wis gak tak ruwat wis Sukerto kae. Wis, nggih. Ayo lagune Kembang Rawe. Nggih, niki wonten panyuwunan Kembang Rawe saking Mbah Guno. Kembang Rawe. Monggo sing badhe nembang sinten enae. Ji loro telu timbang dolanan HP ae. Wong kok buat contoh yang nini. Kamu jangan gitu. Ayo. Berdiri dimulai. Jelecong. Ayo. Hei. Spot iki jelecong. Ngono lho. Mbok kon kok bengak-bengok. Lah aku dipanggil. Oh ya, ngene mbok. Wis suwe nggonku kerja nang kono. Kangen mbek Simbok. Oh iya. Ya nek kangen ya sayang lho, Le. Sayang, Le. Enggak. Durhaka yo iki ora gelem sayang karo mboke. Lah, Patona ning ndi Patona? Lah sik Rahmat. Lho, rene nah. Patona. Iki kendaraanmu sing lawas iki, Le. Ya. Tutukno. Sing anyar iki, Le. Ning omah. Oh iya. Iki tutukno. Apa iki? Tutukno dhisik. Aku genjer. Monggo. Tutukno dhisik. Au. Kok incang-incang iki. Aku nggumunku bakul genjer nyelot gawedi ya iki. Subur. Bakul genjer diwadahi tas. Ya wis. Ya ora sedeng no, gara delok tase wi. Tase gawedi. Ya, monggo lagune Kembang Rawe versi anu Tayub. Iya, Kembang Rawe gatel. Iya, Tayub ya. Ayo kene sing joget. Ambek Sukron. Ambek Ayang Sukron kan. Ora gelem lho. Rawe sing tenanan. Ayo selengkapi. Aus. Wong seneng dunya sebane
sampun salajengipun dumawa nggih menika Bapak Kukun sing gadah rental Alah. mobil. Ya, mboten request jenengan. Nah, menika Bapak Monggo badhe request lagu napa Pak? ngapunten Bapak Kades wau nyuwun lagu napa? Tresno Waranggono. Duet lho kuwi. Dadalah. Dok ngorek. Gelang alit. Oke baik. Gelang alit. Wah, Banyuwangi. Mbak Reta, ayo karo Mbak iki. Tresno Waranggono. Aku Tresno Waranggono. Iki lanang iki wetoke kowe kowe wedok. Kowe lanange iki wetoke. Ngono. Kok enak. Yo gak iso lanang yo lanang. Aku gak iso iki. Lho, piye? Curiga aku iki mau iki curiga aku wis. Berarti kecurigaanku bener iki mau. Lho nyapa? Gak iso Lah dadi iki lanang. nyanyi mau yo bareng metu koyo karo ayo sumpah ayo. Ayo nyapa, Ayo, koyo bareng ayo. Padha lanange kok janjian. Lanange, ayo kok ning kono peteng-petengan ayo. Iku lho wis dibayar iku lho. Wis dibayar ayo. Ayo nyanyi. Ayo nyanyi Tresno Waranggono. Yuk. Ayo wis mari wis niku. Tak kene arek-arek. Alah gak iso. Kowe lanange lho ya. Yo, Pak, sakseni lanang iki. nggih Pak. Kula lanang Pak. Dadi kono wedoke. Ayo kene wis. Wedok, wong aku gantuk. Yo, Lho kepenak temen. lanang. Ate makan gaji buta kowe. Lah, Aku kan mau wis mangan kok. Pita. Halo. Wedi aku trauma ngono lho Mas. Ngojo ah. Aku malah tadi nanya. bojo. Loh iya ngono iku bener wis. Nelongso tok aku isane. Oh iya. Kesuk gak usah dicare iki. Oh. Aku sesuk main dhewe. Tak jak kesuk. Hei, Tak jak kesuk. Oh, janji ya Man ya. Janji ya Oke. Man. Lukman lo janji. Iya Masa wis sukron janji. gak? Deal. Dil, ayo. Barang kono. Nan yo janji yo. Apa? Janji napa Tresno Waranggono? Oh, Margono. Oh, Ojo tenan pokoke wis Margono. ojo sampai Tresno Waranggono. Mas, Janji Margono jare. janji Margono. Lukman. Guys, kono. Ayo gamelane tampuk. Ayo. Oh, bayaran tak kene kono.
lho ngono Oh kuwi. iya, kendang cebong kalah Dodi kendangan. Tetep ya kalah. Teklutek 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 Nggih, Mas. Mbak Nun, Trinawara Gono Sama sama. nggih, sampun nggih Pak Lurah nggih. Matur nuwun. Tapi pun lho Pak, nggih pun. Pun lho Pak. Saya Mas tok. mengke. Nggih, gelang alit, coba Kris, bakul genjer. Gelang alit, Bakul genjer. Bakul genjer. bakul genjer. Ya iki. Lek prai tanggapan Pak nggih. Niku patus genjer teng niku. Pulau Gantol. Lah kok golek genjer to Mas, golek kul tak takoni. Loh, kowe ya aku ya melak tunggune. Kul, lek jenengan butuh kul Pak niki. Wah, kule ngeten iki gedhi Pak. Kule niki Kule niki Pak. Jan ngowe kul. Sak piro gedine sak piro? Ngene. Sak ngono. Iya. kul apa kuwi? Kul ireng ya lah. Aduh, ireng. Anu, pena sak kresek Mas Bulan. Kul, Ayo, kendangi. Gelang alit, bangun nggih. Oh, gelang alit, Cok. Anu, wangian. nggih. Hop. Gelang alit. Loh, iya deh. Oke. jaluk diantem ya. Sepuro Pak ya. Gara-gara nek kul ki mang. Kul. Cangkemmu. Oke. Mas Wicak. Pak Wicak mangke badhe nyumbang. Waduh. Penggemar setiane sampean Pak Wicak. Oh, nggih. Nggih, nggih. Aida.
Alhamdulillah. Iku wau permintaan saking Ayah Kukun. Nggih, gelang alit nggih. Nggih, sak menika. Wah, lha iki. Donatur. Sarip. Sarip, Mbah. Sarip nggih, Pak. Nggih, nggih. Bareng ya bareng. Nggih. Lah iya. Mantun niki mantun sarip niki wonten panyuwunan kewau niki Pak Sukron. Nggih, napa? Saking Pak Wanto Kutut Manggung. Kutut Manggung. Nggih. Kutut Manggung iki enak iki ning gara-gara Kersane pun dipinangkan. oh, siap, siap. Nggih. Pripun, Mbah? Nggih. Oh, nguripi ndak. Wah. Oh, karang mbek bae enek koden Lho. Kok dikodel lho, Mbak? Ada apa ini? Bahaya ta. Oh, nggih, Pun. Sarip. Gentenan non ngatasi jenengan, Mbak. Atasi ora. Nggih. Ayo ora. Oke. Kan ngajeng gending sarip to kok. Nggih. Niki langsung nih gending sarip monggo. Nggih, wong kula ngantosi jenengan, Mbak.
niki salajengipun iki wonten panyuwunan niki pun ket wau Cak Parman. Napa? Oh, cunan Oh, apa Cak Parman. Oh, nggih, Cak Parman nggih, manten niku. Nggih. Sugeng ayah Sugeng. Nggih, aturan sabar rumiyin nggih. Anu niki Nggih, Pak Wanto nggih, mangke Nyuwun kelekutan kutub manggung niku biasane Ayah Sugeng Seno Alit. Nggih. Monggo terus manten niku Pak. Nggih, mangke terakhir Pak Ayah Sugeng monggo. Nah, Cak Parman manten Ayah Sugeng nggih. Nah, niki bareng wong loro. Iya, monggo diringi Cak Parman. Kalian Pak Sugeng Seno Alit. Pak Sugeng Lu Majang. Cak Parman. Monggo. Bapak Keto. Lontong iki enek. Jeng dalu nggih, Pak Sugeng. Nggih. Nah, Pak Sugeng jenengan wau pun jam pinten mriki? Udan mriki wau nggih. Nah, mriki kan betul udan to. Wong kan nggawa kula kan ngeten iki. Cangkengnya enggak situ. Nggih, lah nggih. Napa Pak Sugeng lagune, Pak? Ibat worong ae. Worong karo sapa? Worong. Nah, milih putih jenengan, milih sing perawan. Ayo, sapa iki? Mbak Dinda. Dinda Ayu. Sa worong. Wurung Mbak, wurung. Lagune sing wurung. Ya. Worong. Pak Keto. Nggih, Pak Keto. Tak nangkong de tretandan kauda Bapak Kita monggo katuran munggah. Si Andi konden. Nggih, Pak. Nggih perwakilan. Sugeng sik. Sugeng Dandu. Loh. Oke. Yuk. Batek. Ngadeg to. Din. Hei. Baik hadirin. Inilah kita tampilnya. Pengantin dari Kota Lumajang yang pernah bergondol. Nono hampura wis cangkem sun cawi-cawi si Kayak terop bareng juga isi. karimu sak jangkahan maning Nah terus riko ojo disami wes kangen saking. karimu luke Hei. ketampel dadi lan kapilu kemenane bengen
sembah Nggih. Pak Sugeng. Oh, kari. Alhamdulillah. Bandun. Alhamdulillah. Heeh, menika wau wurung sak menika. Pak Parman pundi? Pak Parman.